Ayo ikut joget nggak? Boleh, ayo. Boleh, ayo Namanya siapa? Ini Ayu, dia blasteran Australia sama Solo ya. Oh, rumahnya Solo Mbak Ayu. Bukan. Mana? Australia. Australia. Iki mau request fragmen Suminten Edan. Iki ceritanya piye Pak Dipluntang karo Mbak Tatin. Pripun Mbak Tatin ceritane? Pak Dipluntang dadi napa? Kula dadi Subroto. Alah yo. Subroto niku Terus Mbak Tatin dadi Suminten Kedanan. Kedanan kula ning kula tetep ora seneng wong kula cah bagus kok. Oh. Oh bagus amarga kula wis dipacangan si Cempluk. Oh. Nggih lah. Cempluke Mbak Elisa. Ah cempluke Elisa. Ora pelinggo kowe iki. Penak temen. Wah, aku teko njuk. Loh, cempluk iki Kan ketemu dulu kan, kamu ketepuk dulu kan sama ini kan. kowe iki omong apa jane iki nek pecotot iki. Kan cempluke teko keri mengko sing ra trimo cemplukan. Cempluke Pak Igit cempluke Pak tekone Sutradara, aku keri. naranya dulu lah sama Pak Sutradara. Cempluke tepokone keri cempluke. Gimana? Enaknya iya. gimana ini? Ya wis dadi cempluk. Iki dadi Subroto Suminten. Suminten. Nah, iki metu sik to. Keluar Nggih. dulu kan. Nah, kalian keluar dulu baru aku duduk dulu. Nanti baru nyusul gitu loh. Oh. Iya. Kok menange dhewe ya. Ayo coba kaya apa? Turuk. Ora disiarke apa? Ora. Pak Igit lah kula ngetake sarane jenengan. Ora usah siaran. Ora ya. Siarke. Oh siarke. Siarke wong piyayi mriki iki ya. Genuk wetan Heeh. niku nggih ben wonten ketoprak ingkang Kuncoro. Ndek ben saiki Karawetan tasih Alah laku. iya ben. Langsung. Ayo Tin. Den Mas Brata. Den Mas, Sopo iki? panjenengan lali kalih kula ta Den Mas. Kok madem rene nek dijak omong-omongan niku mata dodene mata. Matamu. Mataku karo matane sapa? Suminten. Apa? Kok apa dadi aku galak? Mas Den. Den Mas, panjenengan niku kula tunggu, kula entos siket wau niku mau urung diseret kok gelem iki piye ta? Aku ya perlu. Kok le. Kudune iki mah kok malah di wong urung diceneng kok wis maju. Suminten. Kula Den Mas. Adoh paranmu. Ing kasunyatan kowe durung dirasa tresna karo aku ning aku ora iso nglanggati marang katresnanmu amarga asline aku ndek pacangan asline. Asline. Iya. Nanging kan menika dereng sebelum janur melengkung. Wah, ketoprak bahasa Indonesia. Wis ra apa-apa campur-campur ra apa-apa. Iya. Ketoprakan ndi kok Subrotone kok tuweken Lah iki. brotone ra ono sing luwih elek sak anane ya wis iki anane iki ya wis iki dirahapi ya. Kok ta? Terus Den Mas, kula menika sampun kapang saestu kalian panjenengan lho Den Mas. Panjenengan menika mbok ampun nyiyo-nyiyo kalian wong wadon. Mangke jenengan menika menawi nyiyo-nyiyo kalian wong wadon menika panjenengan niku tetep dosa. Ora Suminten. Lho kok ora? Dikaya ngapa? Aku pancen ngestoke dawuh Kanjeng Rama, aku wis duwe pacangan. Ora iso. Den Mas, Apa? jenenge tresna kuwi merga saka kulina. Iya. Kula nek umpamane diibaratke panganan mbok kula dicicipi rumiyin ngenten lho Den Mas. Kowe iso ngendika, iso ngucap kaya ngono ning atiku ora iso nampa Suminten. Masalah ati mengko keri. Sing penting awak dhewe iki nanani ora apa-apa. Nanani dhisik, mengko dirasake sik. Umpamane enak engko ya oleh tanduk, nek umpamane ora enak ya kebangetan. Kowe ibarat kaya oceng kukila ning batinku rasa nampa katresnanmu Minten. Amarga aku wis dipacangake karo Mbak Yumu Cempluk Warsiah. Sapa? Mbak Yumu Cempluk Warsiah iki sing dadi gantelane atiku. Endi sing jenenge cempluk konen rene? Cepet. Aja dadi lara ning atimu. Iki sing dadi sisianku sing bakal sesandingan karo Broto. Aku tak njejel weruh kaya ngapa sing jenenge cempluk kuwi. wah iki. Madet Pamburi. Kae. Iki ta sing jenenge cempluk. Gedhe
gede ya gede aku, gagah ya gagah aku. Sapa mau milih kaya ngene iki? Sapa mau jare? Sapa? Cemplok. Kowe golek sapa? Cemplok. Aku cemplik. Nemplik. Cemplik. Cemplok rada lembu. Aku cilik cemplik. Kowe sing arep daup karo iki. Plik, plik, Cemplik. plik, Plik. plik. Ah, Kowe arep daup karo iki, kowe arep mantenan karo iki. Kowe ora salah apa? Iki mau bar aku mau bar diperkosa karo iki lho. Aku ki klambiku diceneng-ceneng karo iki nganti iki do suwek kabeh ngene iki lho karo iki. iki mau gelem karo awakmu. Gelem. Kowe lho ning omah tak pakani. Wes tak pakani apa ya kurang anggonku makani awakmu? Iki ngon-ngonku, Mbak. Di ngapura, nek encen rada sok kaya ngono kuwi, di ngapura. Wes tak Cempluk. pakani kaya ngono lho, Mas. Cempluk. Kowe isih percaya karo ucaping minten? Aku ora iso. Minten amarga kae wong rasa kagol, ora iso kasembadan sing di angen-angenake dadine golek wisuna sing bakal bubrahke aku karo kowe minten. Nek dadi wong lanang ki ora usah mencla-mencle. Mau ki piye mau ki demak ana cemplok yo mending ngomong ora gelem. Saiki ana cemplok ana buktine iki klambiku suwek kabeh mbok eneng-eneng mau ngerti ora? Jare wingi apa saiki apa? Wingi jare aku sing arep mbok dadekke bojomu. Kok iso-isone saiki kowe malah wis mrawasa wis kowe dadi seneng karo cemplok iki jan cemplok. Seneng karo suminten iki kepiye? Nek dadi Cempluk. wong lanang ki mbok aja ngono kuwi to. Kudu milih salah siji. Kok isa-isane wong lanang kok arep dadi loro. Lah ngene iki piye maksudnya, ha? Iso kudu milih salah siji. Wong kok arep ndirian blek. Sing jelas, kowe iki jane arep seneng sapa? Wong wedok iki butuh kepastian Yo. karo butuh diduiti. Aku iso ngucap kanthi tulus ing atiku, Cempluk. Sak bendere yo ping kowe sing bakal dadi sisianku. Aja gugu saka wong sing kagol atine yo. Cemplok kowe weruh klambiku do suwek ini mergo akibat perbuatan dia. Ana perbuatan ketoprak kok perbuatan. Mergo tingkah lakumu sing bejat. Kowe aja ngucap sing ora ana nyata minten amarga atimu gelo lan kuciwa yen aku bakal sesandingan karo Mbak Yumu Cempluk. Loro atimu. Oh kowe wong Yo. loro ora bakal iso dadi siji. Ngopo? Mergane kuwi sisaku. Kowe gelem apa sisaku? Iki tenanan kok dadi sisane kono. Tenanan Modern. kaya tekel karo aku. Apa ora? Apa ya tenan tekel karo aku? Aku Oh, wis tresno karo aku. Jarane mung aku siji-sijine sing mbok tresnani. Kok malah kaya ngono kuwi pirang-pirang. Apa ora tapuk wae. Langsung ditusuk wae tusuk. Minten. Menengo Cempluk, kowe aja nangis ndak koyo celengan kodhok ya. Meneng. Sing Sing bener satria. yo aku dadi jejere wong lanang sing iso golek adiling kang kasunyatan. Cempluk. Apa kowe ora ngerti? Sejatine Subrata kang sejati ki aku. Aku tresno karo kowe. Pamirsa, Memanismu. Mas kelire Pengen. tutup. Kelire tutup. Pakde Blondang. Dalam. Iya. Tidak mustahil, tidak mustahil. Dan ya iso ngene iki. Ngono nene ora. Tiwasno. Apa? Tiwasno rebutan tikus sebelane kono oleh. Coba lar golek sing ya ora. Napa? Den Mas, Den Asbotro sing endi? Iki kok Kowe apa? Iki. Lah iki mau sapa? Iki tenanan. Aku Mas, aku sudah ternodai oleh. Nah, salah pacokan kok iki. Resikune wong bagus niki Pak Igit. Jenengan ngrebut gini kula to? Heeh. Meri. Iki edane piye terusan iki? Ah edane seminten kalih kula tetep moto-moto. Oh iya, oke. Jatilan. Heeh, coba. Jatilan to Pak Igit? Iya. Dak seminten edan. Ayo, dak. Ya. Aku arep ora blon napa blonyoh joget. Ora iso. Ora iso joget. Yo. Asik. Den Mas Broto. Seminten aku ora iso. Nek ora iso, aku iso dadi edan lho Den Mas. Aku ora. Monggo aku nek edan ora katokan. Mbak iya. Oh mbok iya. Oh ya gak dene kuwi. Kuwi gur ibarate Pak Igit kok Nggih. arep delok tenan, ha?
Kowe nek edan arep ngopo? Ayo saiki duel karo aku. Kowe joget saka kono, aku joget saka kene. Ayo teman-teman. Alah angel. oleh ribet. Blatak. Piye Pak De? Mules. Nah iki mau setrume gede, Pak. Lah apa? Urung asik kena wis nut ngoten Pak Git. Tenang. Nah setrume kali sing cemplik niki beda. Ora cemplik kok. Wis aja edan ngono bacut edanane malah repot. Lagu. Numpang. Sajuplik aja. Sama ning anu sedikit petilan Petilan. Oh iya. petilan fragmen. Ya. Lagunya Jogja Istimewa Mbak. Oke. Ben dikancani karo Mbak Ida Lala. Mbak Ida. Yo arep lingguh wae nyambut gawe yo. Kunjuk kanca-kanca CFC Jogja. Oh iya. Mbak Elisa karo Mbak Tatin, tak batin apa ki tak sawang saka apa ya saka Permono jati-jati ning Permono iki jane ketemu Pak Dipluntang jane meh mutah jane iki. Kok ngerti panjenengan jane ya ora ono liyane kok. Ora jenengan ki kok ketoke asline ndek meri sing terpendam to Pak Git. Lho ora meri aku ki arep apa iso bedhek kok karo. Liripun. Lho wong aku iki wong ampuh kok. Nggih. Lho kowe batin apa aku mesti ngerti. Nah, Sobi, jenengan tebak bengi iki ku batin napa? Dalu niki Pluntang batin napa? Engko sak lagu sik, lagu. Oh ya wis. Engko ya. Ayo sumiten edan. Ora. Oh wis sebar to. Jogja Istimewa. Jogja Istimewa. Jogja Istimewa. Ada Mbak Ida, Mbak Tatin dan Mbak Elisa. Elisa. Oh iya. Coba kayak apa? Semoga istimewa Genuk, istimewa Ungaran, istimewa Semarang. Iya. Iki dalange Semarang ya hadir sapa? Mas Jati Nugroho barang ya hadir. Oh iya. Coba kayak apa? Jogja Istimewa. Dados.
Ya, ya. Bisa neh gugong. Gugong. Request ninggal katresnan jaranan iki wong Mbak Elisa Mbak Tatin. Lah Mbak Elisa nggo kanca sinden siji kok ora melu. Oh, from Australia. Oh ya. Australia apa? Oh, Jepang Rejo khususnya. Semua presiden ya, semua presiden. Elisa aja lingguh, linggah. Ngadeg. Elisa. Ayo cemplik ngadeg. Ayo Plik. Ayo ikut joget nggak? Boleh, ayo. Boleh, ayo, mari. Namanya siapa? Ini Ayu, dia blasteran Australia sama Solo ya. Oh, rumahnya Solo, Mbak Ayu. Bukan. Mana? Australia. Australia. Iya. Oh, ngingu kanguru teng mriki ya. Iya, Kang Guru. Oh, bisa bahasa Jawa ya? Bisa. Siti. Dia sekolah juga. Sekolah di mana? Australia. Ya, dan dia juga biasa ada guru gamelan ya. Iya. Oh, Iya, di sana jadi guru sana. gamelan, tepuk Iya. tangan. Gamelan apa yang paling kamu suka, Ayu? Rician gamelan apa? Suka main saron. Saron. King. Peking. Kalau di sana yang diajarin apa materi karawitannya? Yang lancaran aja. Lancaran. Oh, guru gunung. Belum bisa. Mbak Ayu, ya. Ya. Juga latihan dalang seperti Mbak Elisa? Belum. Oh, belum latihan dalang sama Mbak Elisa. Dia sukanya karawitan. Iya. Juga latihan, nanti kalau latihan dalang sama Mbak Elisa, kalau latihan sulap sama Pak Sigit. Kok kowe nyepelek ke aku? Aku iso sulapan. Bisa sulapan, Pak? Ya coba saiki batin ya, Sa. Tak Ya, kayak ya. pertanyaan di batin. Oke. Bagaimana kesukaan posisi tidur Mbak Elisa itu gimana? Di batin sih ya. Di batin. Nah. Oke, sudah. Oh ya sudah, nanti tak jawab. Kok nanti toh Pak? Kok nanti? Sekarang toh. Gimana? Oh ya, lagu kesukaan Mbak Elisa apa di batin? Di batin. Oke, sudah. Sudah? Udah. Sudah. Oke, saya tak tulis sik. Tak tulis sik lho iki. Ini dong, Saya dong. itu sulapan Om nanti Deddy, Mbak Ayu biar Om berguru Deddy. sama saya. Oke. Aduh. Ya, aduh. Nah. Ya, Om Deddy Sigit. Ini sudah saya Korbusan. tak tulis ini ya. Oke. Dicekeli Mel, kok kok aku ngapusi tak orek-orek neh. Oke. Ojo dibuka. Ya. Dicekeli ojo dibuak. Cekel. Men cocok lagune apa sih mau omongke mau? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan kuwi ojo dibuka sik. Wah. Kuwi ninggal katresnan. Oh, Oke. ya sik. Mbak Tatin. Oh, wah, ini tak tahu nih. Halo. Buah kesukaane Mbak Tatin apa? Di batin toh? Di batin ning no. Oh iya, sudah. Sudah? Yes. Apa? Sudah toh? Sudah. Ya, sik tak tulis sik. Oh. Ya. Yes. Buahnya apa? Disebut. Iya no, tulisannya ning kono nek kowe mencela-mencele. Buahnya nangka. Oh, nangka. Oke. Kowe wong yo ora masalah kok wong iku nyocoke. Iki kobong ora? Ora bener. Ora yang kobong. Ana settingane ora kok tiwasan. Ora. Mbak Ayu gending lancaran yang paling disuka apa Mbak Ayu? Di batin. Di batin aja, di batin. Jawabnya di nanti. batin. Oh. Sudah di batin? Oh, tak tulis Oh, aku iki dukun padakne. Oh. Mel, go Mel. Wis. Ditutup. Oke. Gendingnya apa tadi? Kebogiro. Kebogiro. Oh iya. Nek ngono ya wis pancen ya wis apa pas ya. Aduh. Ini terakhir Pak Diplonang. Heeh, ya. Nya. Kertasnya entak ya Pak De, tak suweki ya Pak De. Pertanyaan sing angel, sithik ae kertasmu sithik ae. Oke. Posisi tidur kesukaane Pak De Pluntang. Wis dibatin? Mun. Wis, gorene nyomel. Gorene. Klumpuk kene. Ngene.
Apa pertanyaane? Lho, ora mau urut kemel sing siji loro mau. Oh alah, ya sik. Apa mau pertanyaane sing anu? Tak urutke. Posisi tidur. Lagu apa? Lagu kesukaanku. Apa mau? Ninggal katresnan. Oh, ninggal katresnan waca bener apa ora? Waca. Coba. Waca. Ninggal katresnan, guys. Sulap ini sulap silip. Ora sulap silip iki. Silapan tenan. Mbak Tatin buaya apa senengane mau? Nangka. Blonyo. Waca iki apa omonganku iki? Oh bener ya? Kandhane. Oh bener Mbah. Lah ya wong asline iki piyai sing sepuh ya iki. Nangka ini nangka juga. Kandhane kok. Terus apa mau lagune Ayo Mbak Ayu? lancaran Lancaran apa Mbak? kesukaan. Apa tadi? Kebogiro. Waca Mbak Ayu. Betul atau tidak ini Pak Sigit tulisannya apa itu? Bener. Oh, kandhane. Ya Bogiro. Aku ki maca batine wong-wong ki iso. Oh kok iso ya? Kandhane kok. Matek sing cari dhewe iki. Pak Diplo nang Dalam turu posisimu paling senenganmu apa mau? Mulumah apa Pun. miring? Apa menengen apa ngiwa? pun kabatin. Lah ya apa senenganmu? Kula miring, Pak. Miring lho, iki miring lho, anak panahe miring lho. Oh, berarti aku edan ngono. Oh, iki jenenge kebatinan. Luar Luar biasa Mas. Luar biasa. Sama saya. Bisa. Sulapan. Oke. Merguru telung sasi Bali yo ilang. Oh iya angel lho iki sulapan. J. Kowe ngerti ra sing ngajari sulapan aku sapa? Siapa? Jagat. Wah, anak lanang. Anak lanang toh? Lho, kene ninggal katresnan. Oh iya, nyami iki. Ya ora ding jagat tak ajari kok. Tak ajari maca batine Lila Melani barang. Ninggal katresnan digarap jaranan. Oh ya. Mbak Yosi sing ngarep Mbak Yosi ben liyane ngene. Aja nganggo mic Mbak Yosi. Mbak Ayu juga ikut joget bebas Mbak jogetnya ya. Ini nanti videonya dikirimkan ke Australia. Oke. Itu disimpan kertas dari Pak Sigit ke Bugiro tadi. Oh iya, aduh. Ayo, ninggal katresnan garap jaranan coy. Lambi abang sing marai. Awas. Asik.
jroning atiku delok neh dadi nalika sliramu ning jalaku ayu yo luwes ngono kok. Aja lali pawaningku. Sampai berapa? Kang setya satu
Ya. Terima kasih Mbak Ayu ikut juga jaranan. Piyayi Australia loh. Ayo. Elok luar biasa.